Tahun ini set. Sing jelas bae ya, Mas. Ya. Lagi mancing kayak bocah anu dereng mbak Dok. Langsung ane bocah itu men tengah. Ini jeblon lah ya gue. Langsung jeblon gue langsung ane bocah. Langsung ora mentengah dingin. Ana watu kebutuhan wis bodokan kowe iso tenan. Langsung gumuy-gumuy bocah. Langsung ane orang marah idang. Orang nana sing dayang renang. Aja kelalen follow lan subscribe sosmed Tribun Banyumas ya.